Iki mau dongeng kuna. Iki garapane dhewe dongeng kuna. Ndonga karo ngaji. Welinge Jawi Pak Narya. Welinge wong tuwa aja nganti lali. Urip iki amung satrema nglakoni. Kembang alang-alang aja sok gumampang yen keliru. Mundak kesiku wedhus kendhit lak iku wedhuse krucul. Doran kayu jarene karane pacul. Ngalor ngidul kumbang lali mak lali. Oleh kok wedhus krucul. Wah, lumayan ya mak, lumayan kena nggo tamba sayang. Mula digarap nganggo rok dangdut ning tetepe isine iki mengkupi tutur luhur. Wah iya ya. Demas Mira adikku wong kuning iki ning alas nggone alas mentaok sahyane kados pundi Kang Mas? Sik ta aja muni sik wong aku sik arep gandher kok sahur. Sarang gandes luas kewas witsarane kaya ngopo wangsulana wong ayu. Iki ning alas lho gone ora kok ning aja dibayangke papane ning pendopo ngono lho. Duh Kang Mas duka. Mara kowe jumeneng Cahayu. Nadyan ta awakmu wis gendruk. Bunden. Gendruk mergo saka lemune awak ora dadi ngopo. Ning tetepe slagamu sik kudu kaya cara biyen kae. Ngestokaken dawuh Kang Mas. Aku nek nyawang ku ya ameng-amengen jane iki. Angge sanadyan ta wujudipun kados makaten, ingkang baku lak raosipun. Ya iya jane iki parane iki ya ning kono nang. Ning kok upama ketoprak ki mestine awak ki lencir kuning. Dadi ki ora mbombrong kaya ngono kuwi kok. Anggih menika minangka wujudipun wanita menika sampun masuk zaman globalisasi. Maksude piye wong ayu iki? Kowe iki ketoprakan kok dadi zaman globalisasi piye? Anggih dawuhipun nguri-nguri kabudayan Jawa. Iya. Sak menika mengeti pengetan 17 Agustus. Iya. Zaman semanten menika kita Apa? inggih menika perang melawan penjajah. Ngusir penjajah kedah oncat saking negarane dhewe. Ngono wong. Anggih, nek kosok wangsulipun ing jaman menika, menungso para taruna menika kudu bisa merangi hawa nafsune dhewe-dhewe. Jebule kowe bisa tutur wong ayu. Mboten kok tutur menika wujudipun urun-urun rembak mbok menawi kenging kangge tepa tulung. Ning sing baku tanggapana tresnaku wong ayu. Bacutna kaya ngopo? Ngeladeni karo kepala cabang iki. Sajake. Kawula yakti bakti marang kakung
baleni profesi lawas wong ayu. Ngestokaken dawuh. Aduh Yai pujane ingsun. Kados pundi Abanduk lambemu Anjir. kepranan jroning ngatiku. Oh si Tanjung. Wonten pangandika ing dawuh Kang Mas. Mestikaning wong sak umi. Wingi panjenengan sampun ngendika Kang kados mekaten. Mapan kaya ngono kanyatane iki kok ae. Kamangka kula menika mijil saking pitak petarata. Wong tresna ku ora nyawang saka kanan, apa kuwi mijil saka pidak pedaraan, apa kuwi mijil saka wong desa, ning tresna tetepe tresna si Tanjung. Wah, persis sesuk budaya iki. Senentang son lela lela. Dawang bagus. Rumas pompong jroning manah kula. Jebul swaten panjenengan damel tentreming mawon. Turut ana brangtong mami. Kang Mas Ida. Apa wong ayu? Kula kaliyan panjenengan menika sampun tresna banget. Menapa ingkang dados kersa panjenengan Tanjung penyandung dawuh Kang Mas? Tanjung Kula donya prapting delapan. Ning tetepi tresnaku tanpa upama. ngaten Kang Yo, Mas. nganti tekan tuwa wong ayu. Menapa ingkang dados prasetya panjenengan kenging kula genggam? Yen to aku citring patempo yubayane aku mbalincani, besok matiku dicepitke bumi wong ayu. Sineksenan donya saiki. Sineksenan ndopo Sidoarjo kene. Kok upami kula nggadahi panyuwun menapa panjenengan Piye? saged minangkani? Njalukmu apa Tanjung? Umpami Tanjung nyuwun wudhanipun lintang rembulan. Aja meneh mung njaluk lintang karo rembulan, njaluk sepur tak tukokke. Nggih damel menapa? Ya angel endi kok. Merake wangsulana Tanjung. Duh Kang Mas Prasetyo hamba yen wurung Tanjung. kula Kang Mas. Aja nganti ana pandhakmu yen to. Aku ora tresna karo kowe. Ingkang dados kersa panjenengan Mestine kowe ngerti yen to pun Kakang iki minangka Dadi-pati negara Sukodana Tanjung. inggih Kang Mas. Ing mangka negara Sukodana ketaman kebluk mayangkara kawula esuk lara sore temekaning pati. Sore lara esuk temekaning pati kaya mangkono sabanjure. Inggih ngaten kawonten. Satemah sabdane Sang Prabu Silatikrama mriyatinake bab perkara iki antuk sasmitane Gusti kang akare jagat Sidapeksa. Kowe tak utus munggah menyang pucuking Gunung Semeru. Golek ana Mas telung plengkung, gumbala telung gelung, ngono sabdane Sang Prabu Silatikrama duk nalika ana paswakan aku negara Sukodana Tanjung. Ngaten inggih Kang Mas. Teman paring jawuh aku kang kapatsak kudu golek wujuding Mas telung plengkung gumbala telung gelung kanthi wujude Mas telung plengkung gumbala telung gelung bakal tentrem kanan negara Sukodana Tanjung. Panjenengan nampi dawuh Piye? wujudipun jejibahan kedah pados usadanipun para kawula. Iya. Kang Mula Mas sawetara Sidapeksa, aku nyuwun pamit kowe tak tinggalake. Aja nyeleweng ya wong ayu. mangke rumiyin Kang Mas. Piye? Panjenengan napa mboten kemutan? Nggih. Kula kaliyan panjenengan menika taksih temanten ingkar Kang Mas. Sing tok karepake
Inggih tiyang nganci ing bebrayan agung menika kedahipun tansah sesamlingan. Nggih. Dateng pundi-pundi tansah. Aku iki pangarsaning negara. Inggih Tanjung ngertos. Rungokno dhisik. Tanggung jawabku, sumpahku minangka dadi pangarsaning praja ki madhep lan mantep. Kudu nindakke apa to kang dadi pakaryanku. Satemene tumrap ping tata gelar, yen to dadi pangarsa praja ki wong wadon ki nomor 2 lho wong ayu. Kang Mas Sida Paksa. Iya apa ora? Inggih. Sing dibagokke kewajibane. Mula kok aku dadi pangarsa praja, kowe tak tinggalake ki, kowe kudu sabar atimu. Pancen wong lanang ki nek dadi pangarsa ki aji wong ayu. Pura nek bagus kaya aku iki. Coba. Gagasan. Inggih kawula ngertos. Piye? Agengipun jejipan panjenengan. Iya. Menawi to mekaten Kang Mas. Keparenga Tanjung pun matur dhumateng panjenengan. Piye kowe matur piye wong ayu? Morake matura. Oh ya mak kene to karo sirahmu dipapake ana bauku kene to wong ayu jeneng wong ya manten anyar kok iki. Karo digaweke reng-rengeng apa ular kambang apa Sinopari Jatha ben atiku ki seneng ngono. Ngono sing tak karepake wong ayu. Kula nyuwun dipun pangku mriki nggih Kang Mas. Niki lho astane niki lho sik sore kok. Iki lho astane iki lho. Lambemu. Aja ditutuh-tutuhke wong. Ngisin-ngisini. Mboten dados menapa. Mula wong ayu. Kula Kang Mas. Sawetara kowe tak tinggalake. Kula Besok balinipun Kakang kowe tak gawake oleh-oleh. Sing bisa ndadekke tentrem ing atimu Tanjung. Mboten, kula nderek mawon nggih Kang Mas. Duh, aja. Kenging menapa mboten dipun Gamelane iki sirep, kowe iki sirep, gamelane sirep aja banter labuhan iki. Ora nges lek ngetoprak. Kepareng Sri Tanjung nderek panjenengan nggih Kang Mas. Aja wong ayu. Gunung Semeru ki adoh. Ing kono akeh sato utawa kewan galak. Gegremet kang niwasi. Upama kowe engko melu, kowe dicokot macan piye? Sapa sing kelangan horo? Lak wong ki Lah aku to. panjenengan. Nderek nggih Kang Mas. Aja. Nderek. Kowe ning omahe mengko tak tinggali, ya. Mboten nderek Kang Mas. Adoh. Mboten dados menapa. Tiyang tresna menika menadyan to akeh bebayaning marga. Roni, ibumu sik kaya mbiyen apa ora? Maine ya. Iya. Mlebek. Panjenengan menika nges-nges kok nggih disambi guyon. Ora kok sambi guyon piye. Tanjung wis kowe turu dhisik. Turu ya Wong Ayu. Engko tak tembangke ya kuwi gegarane wong akrami, ya. Nggih, mengke kula ampun dipun tilar nggih. Ora. Wis kono ndekero ning kono. Inggih ngestokaken dawuh. Wong Ayu, jroning batinku aku ora tega ninggal karo kowe. Nah iki jejiban. Tanjung. Iki pemaku ngadeg wis mlewaku ya apik lho. Arep mlaku arep ngirim ning kasih Tanjung. Wah. Wong Ayu. Samangsa kelakon aku mbayang wujude Mas Telung Plengkung, aku bakal bali. Tresnaku manggo sedherek Tanjung, tak tinggalake sawetara Tanjung pun Kakang budal ya iki. Kang Mas Sida Paksa. Bapak Kang Mas Sida Paksa. Nuwun para pamirsa. Gandeng menika selingan. Terus tata cara nggene punyaraken, kowe iki kok kono mlayumu rene wong umpama Mas Sida Paksa kok. Lah iya nek. Lah ya kok kono to. Malah ndagel keparatane. Tak bendho pisan kok. Kucapipun sampun setengah mainan. Kok upami menika ketoprak. Menika nyariosaken para bapak sapa ibu. Wangsulipun Sida Paksa saking Gunung Semeru. Kebak Rasungkawa. Menapa to sababipun mekaten? Nek Pak Ses ning jero nek gebrit ditutup ya ngene. Menapa to sababipun mekaten? Karena Tanjung kanggep tindak sira Sang Prabu Silah Dikrama.
Buka Yayasinipi Sang Sidapaksa. Tok tok tok. Kang Mas Tanjung. Sidapaksa. Monggo Kang Mas. Aduh. Anjung. Kang Mas Sidapaksa. Kok ngono kuwi? Jung. Kenging menapa panjenengan rawuh nantokaken duka dhumateng Tanjung Kang Mas. Lepatipun Tanjung menapa Kang Mas? Kowe wujuding wanita kang tak puja dadi tuladaning wanita. Ing jagat iki nyatane kowe nyimpang saka anggering kautaman. Nerak marang kasulan cidring patemboyo bayane kowe balenjani sumpahmu biyen eling kowe. Mas sakit lepat. Kakang Mas Sidapaksa kula badhe tresna dhateng panjenengan. Kula boten badhe ngleraken panjenengan ning nyatane apa penyakit kuwi? Sakit Kang Mas sampun. Kepareng Tanjung paring bekal matur dhumateng Matur apa kowe? Wanita murahan kowe cengparat kowe. Kowe nylempeng Jung. Kowe gawe larang ati Kunjung. Kowe ngamesake karo aku Jung. Kowe tak boyong kowe bocah desa saka Karangpandan tak boyong menyang negara Sukadana dadi bojone patih. Kowe kok nylempeng Jung. Derajatmu iki derajat apa? Kabar saking pundi Kang Mas? Napa panjenengan boten kemutan prasedyanipun Piye? Taman semanten? Piye? Tanjung namung bekti kalian panjenengan dalem Kang Mas Sidapaksa. Sing cethok tembungmu. Cah aja jarek kok joko inyeng to. Aku iki kowe ora ngakoni luput. Si Tanjung boten ngrumaos Tak jambak kuwi. Tak sampai pilinganmu kuwi. sakit Kang Mas. Tak jambak kuwi. Tak. Lah, men urung lho. Wong urung dar kok dar iki to kok. Cung, Kula Kang Mas Sidapaksa. bener kuwi. Nggon sak Sang Prabu Silatikrama. Menika boten leres Kang Mas. Kuno Santo. Nuwun. Piye? Balan nuwun. Kandamu piye? Leres. Sri Tanjung menika serong kalian Prabu Silati. Tembungmu sing cetha, piye? Baleni. Dewi Sri Tanjung kepareng nyeleweng. Kok Dewi? Pripun? Kowe ngandharake Sri Tanjung Sera ki critane piye? Sekawit Prabu Silatikrama kepareng tinjo dhateng Taman Kaputren. Iya. Lajeng ing ngriku Dewi Sri Tanjung kepareng brenggonjak njur ngaturke rasa tresna. Kowe tak cawa selawe, ora lancar tembungmu. Oh alah. Apa kowe gugup atimu iki? Mboten gugup. Bareng nyatane iki dina kathuk karo si Tanjung kok semune kowe gugup. Mboten Gusti Patih. Bener. Saestu. Sri Tanjung sing koncak Sang Prabu Silatikrama. Isih kepareng brenggonjak. Tanjung penyakit kowe. Boten leres Kang Mas. Hei, Kepareng Tanjung. kandhane si Guna Santo selawase Guna Santo Nategara. Ngono Guna Santo. Nggih, leres. Kok kowe dadak kumpi Tanjung iki? Menika boten leres. Leres. Si Tanjung boten sumimpang saking anggering kautaman. Niku matur dora, leres. Tanjung namung bekti kalian panjenengan dalem Kang Mas Sidapaksa. Kowe gawe wirangku, Jung. Aku iki patih. Inggih, kawula mangertos. Kowe dadi garane patih kok Kang Mas. kaya ngono tumindak kowe. Kok kowe sira ki piye? Menika Ngisi-ngisi boten Tanjung. leres Kang Mas. Kepareng Tanjung matur dhateng panjenengan. Aku ora percaya karo kandhamu. Guna Santo. Kados pundi malih? Nur, Kena tak ugemi kandhamu. Boten pitados Saestu. aku. Yen to kena tak ugemi Sri Tanjung tak pateni. nggih. Yen to nganti ana lakon tribaka sok balen kowe sing tak kethok gulumu. Nyumanggake. Saestu kok kula kok. Ora mung tak kethok gulum tak suwek lambemu kuwi. Nyumanggake. Lambe wis amba suwek njur. Kowe aja lunyutan lho. Saestu kok.
Tanjung. Isih rung aku kowe. Mas, Kowe iki wanita apa iki? menika mboten leres Kang Mas. Tanjung kedah matur kados pundi. Benere piye coba saiki andharno? Pancen leres menawi to panjenenganipun sinuwun sila hati kromo. Iya. Sowan wonten ing Taman Keputren Kepatihan Kang Iya. Mas. Tanjung. Nanging mengko karep badhe gonjak pun Tanjung Kang Mas. Guna Santo. Terus Sing gonjak si Tanjung apa Sang Prabu Slatikrama? ingkang kepareng gonjak Dewi Sri Tanjung estu niku Mboten boten ate. leres Kang Mas. Sing milih si Tanjung. Nggih. Menika mboten leres Tanjung namung Tak coplok mripatku lho meneng anti durung. Nggih, nyemanggake. Tanjung, Kula Kang Mas. kae sampluken ngono lho. Mak plok ngono kuwi. Nggih ampun ngaten ampun sia-sia kula matur saestu. Aku ana pusaka sing dawane sak kilan. Pusaka sing dawane sak kilan tak tancep kowe ning dadamu. Yen to pancen nyata kowe wong jujur, tetepe kowe ora temekaning pati nanging yen to kowe bener-bener nyimpang saka anggere kautaman, kowe bakal temekaning pati Dewi. Kula mboten kaweratan menawi to pecah gesang kula wonten asta panjenengan Kang Mas. Ngono. Menawi to panjenengan sampun boten pitados kalian Tanjung. Tampanono Encung. Lo, getihe wangi. Lo, Jung. Jung, aku sing kleru, Jung. Jung. Mekaten Sri Tanjung ingkang kula aturaken. Lho kuwi sing ngongkon lungguh sapa? Napa, Pak? Napa? Nangis to kowe? Yo kaya ngono lek ndelosor dewangi golek dhuwit sik dipaido. Lho. Lah wong nyambut gawe kok. Ya arep dikaya ngopo Ade iki mung kudu dadi pelayan kok wong ayu. Jan pancen ya jangkep. Kula niki pancen ngetoprak teng siswa niku dangu. Ngono ya, Mak. Ning ya dina iki prihatin karo kanane siswa mapane no THR. Maine seminggu pisan iki kudu antuk kawigaten karena ngleluri kabudayan panggung prosenium iki tetepe iki dina ringkeh. Lodruk wis ora ana. Ketoprak wis kari siji loro sing main. Mula kudu antuk kawigaten saka para punden wujuding ketoprak kang sawetara mapan ana THR. Kudu antuk kawigaten ya, Mbok. Ah iya. Kuwi mujudake ciri khas budayane dhewe kok, Mak. Mara coba iki akeh bintang tamu. Heeh. Mas Bagio ya rawuh. Iya. Saiki ngaturake Mas Bagio uga nganggo jula-juli. Yo monggo iki nganggo Surabaya Mas, yuk. Dhewe lungguh kene ae. Nyapa kok ning kono? Pancet nyedek sendal ini malah geger ini. Kowe kok ngelemer men to, Bang? Kok ngelemer lho? Kok sing giat. Umpamane. Lah ya jaga kesehatan lho, bendino iku ngombe susu. Tadi tetep fit. Susu dokter sebelah ngomong nyang moto elek. Kok iso iku lho?
Wah, wong nang posyandu iki 4 sehat, 5 sempurna itu lebih komplit nek ana susu. Tapi susu nyamoto elek omongnya doktermu. Lah sing apik Neng dodo susu iki. Kok iso iki lho kok. sik tak urus iki. Elek nang moto sing apik. Neng dodo. Ha iya lah nek nang moto Teng Purwontol ngono ya. lambemu. Jabe kula aturi jumeneng, Mas. Nggih lho, Pak. Mboten napa nggih? Napa? Mboten nemen apa. Mboten napa-napa. Yen pangapunten. Nggih. Yen ayo karo Karena pepundenku, Iya. Bapak Bupati, Bapak Winindarso, Iya. iki kajate disengkuyung dene Bang Jatim. 17-an. 17-an. Iya. Dah. Ngadeg. Jase dilingkin. Aku jane ya wis ngadeg ket, Mang. Wong sik lungguh ngono. Wong sik lungguh ngono lho. Ngono wis ngadeg. Nyun sewu lho, Mbak. Bintang tamune barang Bak, nek dirut Bang Jatim iki sapa? ya Nek Surabaya. Agus, Nek pimpinan cabang Sidoarjo. Pak Suradi, Nek Nganjuk sapa? aku. Wah. Kok iso? Wakilmu? Aku tau krungu kok. Wakile Budiah. Lho kok iso Budi ya? Wakilku wedok Budiah. Lah kok iso? Lah nek apa-apa ditangkap ning kabupaten ya Budiah sing ngurusi ya dadak. Iya. Nggih bujange niki bagi obat wayangan lho, Bab. Ya. Piye? Delok Kabupaten Sidoarjo piye? Wah. Kabupatenku. Hebat. Ha iya to. Awakmu dadi penduduk Sidoarjo ini ya wis mempelajari jiwa-jiwa beliau ngono ki. Ya titik-titik lah. Wis, Lah nek Pak Sek piye? Pak Sek itu jiwane seperti Raden Janaka. Umpamane wayang Janaka. Joget Janaka kan ngene. Lho. Jadi mengambil dan disebarkan ke anak buah. Mengambil. Iya. Lah nek Pak Wabub, Pak Wabub ini jiwane seperti Raden Bratasena. Benar diganjar, salah diadili. Bagi yo undak-undakane kok kaya ngono to. wah nggih. Niki soalé infusle infuse pun dicoplok. Iya. Terus nek Bapak Bupati, Jiwane seperti Raden Gatotkaca. Selalu terbang. Melihat ke bawah. Sapa sing gak disiplin? Endi anak buah sing perlu dipindahi? Ki piye ki? Bagio iki piye ki? Amplope kok tipis men. Tandri ya. bak. Wong kok sing diomong iku dhuwit ae lho. Lah, duit kok gak oleh diomong lho. Lah rene iku sing penting kan seduluran to. Lah ya dulur karo duit tetep tak botne duit. Kon niku ngono iku tetep Ya, duit iki digawe pedoman, aja digawe masalah. pedoman Tulisannya piye? DUIT. Doa, usaha, iman dan takwa. Kon kok iso aja, Bang? Oh, lah ya golek pangan lho, Gus ya sak. Lah nek ngono ya kuwabe iki aja dijak narkotika. Apa kuwi? Nah, bukan psikotropika lho. Piye? Ya singkatan padha karo kowe. Ini mamane. Narkotika. Iya. Negara akan rusak kalau orang-orangnya tidak iman kepada Allah. Loh. Ya awakmu kaji ya mesti ae. Nek timbangane nganggur ibu-ibu pesinden iki ya langsung dijak narkoba. Lah, Apa kowe? Lah iku larangan itu psikotropika. Singkatan kaya awakmu mang. Narkoba. Narik kolore bapak. Loh. Narkoba kok narik kolore bapak piye ta? Nggih ngeten iki bagian niku. Wis mari dicekel polisi, mobilnya salah jalan. Ya. Nggih ngapunten ra ditelat niki wau. Oh, ngaten nggih. Nggih. Sebabnya apa Mas Bak? Ya, kula salah jalan ya. Loh, Jalan larangan disasak mawon. Supirku lara wedang. loh. Aku gak ngerti Sidoarjo ya akeh larangan. Bapak polisi kene waduh, waspada gak gelani ya. Wah, aku salah jalan. Stop aku. Stop. Prit stop. Supir minggir. Takoni.
Surat-surat mana? Terus tak omongi, "Rat, surat golek kancamu lho aku." Kon niku ya kucluk panjene kok. Surat itu ya SIM, STNK itu surat-surat kendaraan duduk surat jenenge wong. Apa sing ngerti? Surat jenenge wong. Oh, arep dikaya ngopo niki ra? Napa niku pengetan HUT yang ke-59. Nggih. Penting sakniki ucapane napa gitu. Oh iya. Ya Ngono lho, jenenge awake dhewe iki ditimbali iki minangka dadi media kok Mas. Lah nggih. Nggih niku. Nek koyo ngene ulang tahun. Ya, selamat berulang tahun, semoga panjang umur dan sejahtera. Ulang tahun. Ya. Anek kemantenan niko. Selamat menempuh hidup baru, semoga sejahtera dan sepanjang masa. Anek sunatan. Sunatan iku enggak anyar. Selamat menikmati potongan baru. Ah kok iso ngono to, Pak? Ya maune ngluncup terus nyeprokne. Maning kluncup terus nyeprok. Tapi sakniki Mas, niki enten niki punden kula jenenge Mbak Ami. Oh. Ya, Niki. Mbak Panjen Ami. Ya, wonten ta? Oh iki. Nanti Dek kandhane tak anune. mangga jeng. Nah, iki tak nata ngene. Monggo jumeneng, Mbak. Mas, Dalam. Mas Bagio, Ye. aku gendong. Ayo, ya apa kan? Aja nyengkal. Nek ora digendong ya ditulungi rak ya ngono to. Nyengkal ngene sabuke. Saiki ngene, Dek, anjene. Lho kon niku nang Iki aku ndi? nang kene, Mas. Lho endi, Bang? Iku lho. Aku ki nek duwike wis lunas ngene iki lho. Rodok mblawur. Iki lho. Tulungi sing alo. Jan metu rambute iki. Ya metu kok ya. Iki ngono tak sawang-sawang kok golek dagelan loro kok cendik-cendik to. Iki piye iki? Apa ora ono sing dhuwur? Para esuk engko. Iki piye iki? Waduh, Bat, nek tak condro awakmu jejer Mbak Ani. Ya. Wah. Kayak film lawas kayak film roman. Romeo and Juliet. Juliet sapa? Romeo ne sapa? Sing wedok kaya Juliet, sing lanang kaya pencopet. Nah, Sing ngomong kaya jambret. Lha awakmu. Lah nek aku ya serasi. Alah. serasi. Wah, Jan. Piye? Waduh ini Piye, baru Mas? pasangan ideal. Heeh. Wedok ayu, sing lanang kena kenceng manis. Jadi malah mubrul. Lah kok ya padha elek iki piye to jane? Kok iso? Le. Ya. Minggreh, Lah, Greh. lah apa sih, Pak? njaluk adik enggak? Lho njaluk adik apa sih? Nek njaluk adik iki pek adik. Oh, nggih bocah kula mboten gadah adik wedok kok. Oh, ngaten nggih nggih. Nyun endi, Mbak? Iki lho. Ae lho niku. Ora ketok kok ya. Nyun pangapunten, Jeng. Kasinggihan Kang Mas. Kok bengi iki dengaren to, Mas? Gus. Enggak. Iki piye to? Iki nok Sidoarjo. Aku aja mbok ngenak-ngenek ini. Ngawur tok akhlakul harimah. Lali ya. Ya wong kok. Ndi. Yen pangapunten panjenenganipun kanca kula menika. Gus. Gus, Iki lho. awakmu aja sembrono. Pelawak ya pelawak, tapi kesopanane penting. Iya iya. Akhlakul harimah. Iya iya. Kok mut ndasmu engko. Sing sopan to, Mas, sing sopan. Ya ngono lho. Nggih, Mbak. Kok nyun pangapunten lajeng Iya, panjenenganipun Mas, piye? Agus menika. Gus, Ora ning wong tuwa Ngapa sampean sih? yo ngono terus kok yo sembrono lho. Ngopo? enggak Mang. Ngopo? Kok dikandani kaya ngono kok iso ngenangine panggah tumbuk. Lah sing ngenekno lho sapa? gak ta ki, Mang? Gak. Lho, ngenekno. Iku meng jare gak oleh. Ben kenek. Nggih, Mbak ni. Keting aku aja kaya ngono ya, Mas ya. Nggih. Nyawang ngosuk sampean ki nek tuwa kaya bapak iki lho.
Bapake sing ngarep dhewe iki. Yo nggih. Ning kacek sithik tetep bagus Pak iki. Kowe iki tak sawang-sawang bengi iki kok wedakamu sekilo to, Mas. Lho, Masa? pancen didempul, nek gak didempul kan Nek gak didempul krowok, Dik. Mas Bagio iki turunan Jepang kok. Asline Cina. Lho. Asline nek panjenengan Bapak Agus niki Jepang. Nggih. apa bapakku wong tulangan asli kok. Lho, Jepang. Asli wong tulangan kok Jepang. Pas nok kali meng tak takoni. Pak, Agus pun bidal wis. Wong Jepang iki lak ngeden ta. Ya ngomonge ngono, Pasan. Empun budal. Lambemu. Berarti kan endi meng? Iki. Aku nyedaki dalange. Wong ketoke mau bojone disia-sia kok, Mas. Apa ketoke iki dalange meh arep golek ganti meneh apa piye? Wah, niku nek ngajar mun mboten nek urung kopah-kopah. Mula kuwi tak rungok-rungokke saka mburi iki to, Mas. Wong darah nganti kemrucuk iki gek sing milih sing endi? Lah nggih, iku malah nek di Bak. omah gepuk ira karuan ya. Kaya potongane umpamane burung itu burung apa coba? Heeh. Mbak Ani. Burung apa, Mas? Kutilang darat. Aku kudilang darat. Maksudnya apa? Kurus tinggi langsing dadanya rata. Kok ratai po tau nonton piye? Po iya. tau nginjen? Apa tau nginjen? Nek wani kene, ora usah kaya ngono. Kowe karo aku kok sia-sia to. Ih, lho. Iya ta iki. Kok sembrono lho. Pompong turung. Kowe nek wani bales. Kowe nek wani bales. Aja. Aja piye rumangsane. Aja. Ayo. Aja, Dik, aja. Tangane loro. Tangane loro. Aku tanganku loro, Dik. Aku gak wani aku. Wis mari diceplek nduk dapur ngono mau. Rumangsaku kok. Lah iya wis. Apa saja ingin jeneng apa piye? Sepurane wis aja dianu aja dijangan. Wis anu ladenono ngono. Ngono kancane ya wedi to. Aku ya gumun lho karo Mas Wedi, Bagio Mbak. iki. Iki ngene Mas, awake Piye? dhewe kan ditimbali ana ing pendopo Sidoarjo ya Kang Mas. Sik pertama iki ngucapke sugeng dalu dumateng Bapak Bupati dalah Ibu nggih, Bapak Win Hendarto. Hindarso. Maklum agek pisan sesuk nek wis pindho apal Mas. Oh iya. Wong Solo nek ngomong halus siji wong kene. Ayo mula kuwi sugeng dalu ugi dumateng Bapak Agus Laksono inggih. Pak, kapan Pak anu sunat masal malih, Pak? Bak. Kowe kok ngado ae to, Bak? Kowe kok ngaduh wae iki ngapa lho? Aku wedi. Kok wedi ngapa? Aku wis jinak. Dijawe to, Mbak ngesake. Kene sayang, aduh bocah kok bagus sing kaya ngene. Tak Tanganku kintung. loro. Dan kintung. Walah malah ngentut. Wis Bocah kok ladenono kaya Gus. ngono. Iya. Bisa jake wedi tenan karo Nggih, aku. niku soalé mriki tasih sakit. Anjih, matur suwun sanget Mas Bagio nggih loro-loro direwangi budal iki rak mergo dhuwit to Mas. Ha padha Mas nek ngono. Jane ya kaya bojomu lho, Bak. Apa nih? Visi kaya bojomu. Iya, ayu bojoku tapi ora anak ndase. Lagi nek nek ndase iki gek terus piye? Nggih, Mbak. Sugeng dalu ugi dumateng Bapak Joko Subagio inggih. Matur suwun Pak sampun ping pinten-pinten ngejob. Iki golek karo golek sapa meneh ngono lho Mas ya. Heeh. Wakeh. Tapi Alhamdulillah saged pinanggih malih kalih Masun Gondrong nggih. Nggih, Mama. Dalange sanso suwe, sansaya bagus. Napa sampean kedanan kula? Kula kedanan sampean pun suwe ning mung enten angen-angen ngoten. Ayo witekno kepiye to Mas saiki nek bareng ngene iki ya nek ra lem-leman timbang nyek-nyekan mesakake. Iki ngono Mas. Badhe. Kala wau wonten pamundutan Ah, nggih. saking Bapak Agus Sulaksono inggih. Lagunipun menapa nggih? Capek. Kathah sanget. Wonten Sakit Rindu, wonten Mister Mendem, wonten Nyidam Sari. Menapa Kang Mas ingkang dipun kersakaken? Lah sumangga. Duet kalih kula nggih. Bak. Kayak bojone Sidik lah sumangga. Aku dijak duel iki. Tapi jeng
Nggih. Mawi caping gunung mangke dipun lajengaken Lah, tembang campursari nggih Wong Ayu. Oh, mekaten Kang Mas Iya, Inji. iya, iya. Menika kula nyuwun sederek kula Mas Bagio, monggo kula katuri jengleng dalem Kang Mas. Nggih wedi aku. wis to, Pak. Ora. Monggo Kang Mas. Ya, Pak. Wedi. Kayak bojone. Saben bengi. Iki sing arek jengleng aku sapa? Lah panjak ngendang niku to kok. Nah, ngeten-ngeten iki pun mboten sanggup mun. Yes, bar klimpruk. Ora Mas, ora tak demok wis. Nggih, pun mriki mawon kula. Apike piye iki? Apik lungguh ngene dang-dangono lho, Gus. Remine yo remi. Aman. Lah kudu ngerek aku iki. Ayo wis wayahe didu wae. Kowe iki ngiling-ngilingi apa to kok? Ngopo to, Pak kowe? Apa to? Yut. Senggake. Timbangane turu sore. Kayak sulinge pabrik tulangan lho, Pak. Nonton wayang dalange Masun Gondrong mesti jase. Iki ngomong rene iki dibayar kon ngomong. Aku ora gelem ngomong ki jane yo ngopo ngono lho. Pak, ana sinden kok kejemen lho, Pak. Wis timbangane kupingku coplok wis satu minggir. Iya nama majang emong karo jano bagus dewe. Kowe iki ngomong. Kowe iki dairong ora gelem ngomong ngono. Ngomong. Kemrapa tak jabuti brengosmu siji-siji lho. Kaya. Wis tabak. Pokoke sinden iki wis mari Wes, nyo, jangan langsung ae. Gilane. Aku pokoke pasrah ngalah. Mas, lah kok kowe iso kaya ngene iki kepiye to, Mas? Awakmu panas, Mas, bathukmu panas. Aku. Dadamu panas, Mas. Dengkolmu. apa? Gus ini. Apa? Wah, aku iki kedanyangan kene. Gak sinden nek sore mangan tebu sogolan yo ngene iki. Lah iya. Awang tinteni kudune munggah kok ora munggah-munggah aku ya anyel. Ayo. Aku ngadeg dhewe. Heeh. Bak, kon ndelok apa sih, Bak? Kowe nginjen apa? Lumayan. Piye, Mas? Oh, Kayak yo diwariwi nang kene ae dadi. monggo. Jawilan Mas, rasakno jele Mas Bagio. Oke malah gogrok kabeh wirawiri.
Apa ya enek kok aku mau koncone pirang-pirang kok ora ono. Awake Do dhewe minggat endi oh iki? awake dhewe kaya nonton wayang. Bak mbok lungguh to, Bak? Bak. Mas Bak. Rak ngetot tenan to. Ampune, Mas. Eh? Ngetot. Iri. Ini apa mampu? Iri kok mambu to? Liri ya nek ambune ranak ora enak kok. Oh, iri ya padha. Dingklekku, bayar nek lungguh kono. Ngadeg, ngadeg. Ngadeg. Bak ono pakune kuwi. Dilungguh ya kok. Aku ora kuat lho kan lakune sebelah kuwi. Guna. Piye, Gus? Piye? Angglek. Apa aku iki titanus apa piye to, Pak? Lah, riwari nyekal ithok ya apa kok ya? Ora arep tak gagas. Rada rene ya, Mas. Duh, kowe bagian ngopo to? Kok kelepas-kelepus dhewe? Oh, lah kuwi nggarap panjak. Awitekno nggarap sapa meneh? Lek kuwi rada lumayan. Pacitan. Bagi yo apes. Sarwi. Dan gentung-gentung nyah-nyah. Kowe iki yo nyah-nyah ngono ya, Mbak. Ya dalah. Wong bagian nyah ngono ki ya, Mbak. Gus, Kaya ngene kok njaluk bayaran genep walah Gusti, Gusti. langgitku tuh wong ya. Kok iso kate Nginceng apa lho Mas kok? Jan seger. Sing kok inceng ki apa to? Pun gatekke bagyo. Mbuh. Pana. Malah cuwedeg. Sampeyan nggih nyedak kok malah. Lah yo piye wong kono ngincen timbang ngincen kan yo tak dudohno ngono lho. Sampeyan kok yo aneh-aneh wae lho. Wah, ya ndah nih ya. Hutan. Ayo disenggai. Nano. Ayo Mas. Nano. Parian. Senggaan ki sing apik sayang. Oh. Tuku gedhek gawe pawon. Mari ngombe irek dadak keturon. Kaya ngono kuwi lho. Oh iya. Heeh sing apik ayo pi. Tuku tebu Tuku tebu Mas Bagio. menyang dampit. Menyanggampe. Ketoke mlebu. Dadak dikempit. Kuwi apa? Kuwi apa? Wong rokok lho. Oh, ngepit rokok niku lho. Mangan tahu Mas Bagio, Mas Agus. Nggih. Ade campur ketan. Tahu campur ketan. Penyanyine ayu-ayu sing ngendang klametan. Lecem. Wah, yang guyu saja eser po. Sir. Yo Sir. batino neng omah lho, Pak.
Wis entek pokoke musuh iki. Panas udan panas. Apa kuwi? No, ora cocok aku Mbak. Ora cocok kok nglepas wae to. Ambek ngerokok nikmati gendinge suarane. Iya, panjane penak suara. Suarane enak, no? Enak no suarane. Ayo. Aling. Per nyanti, Mas. Ngene. Ya wis. Aja pipis lho ya. Wis tak taleni kok ya. Kecaping Yut. Apik tenan iso kluntut. Tunggale kuwi kancane dijak ngono lho. Nadian. Wadon. Esarto. Upami diaturke tembange sengit pripun jeng? Oh, dalem manut kemawon, Kang Mas. Menapa? Manut kemawon. Wong nggih manut. Mas Rone wong bagus kowe tak iki antuk pasangan iki bojomu sing Sing anyar. pundi? Kula didokne sing pundi? Wah, sing pinggir dhewe. Apa padha irenge ayo, Mas? Ayo. Adek kaya Werkudara ngene. Nggih, niku alus kok, Mbak. Kayane kasar ning alus ngono. Gringgingen ta, Mas? Sengit. Monggo Kang Mas sengit dados. Jange wanti-wanti yo yo lunga ku golek rejeki yo yo aku mulai duit wis mesti jaluk apa tak turuti kebutuhan terpenuhi. Apa ya to? Ayo jaluk apa? Kabuk pilih apa? Tak undukne gelang sing gedine sak pel. Aku sih. Sengit aku, ala sengit aku, kepengin marah padamu. Hei, ene bojomu ning kene. Nanging kowe malah nesu, sing nesu kudune aku, lan kok ora rumangsa kleru. Nganggo kadang
mesti bawel. Aku gemes wong lanang mbok aja seneng nang lirah. Jaranake bakal jaran umure. Yo dek yo. Wong lanang manang aja. Iku nyatane. Ala yo piye? Ayo aja ditinggal saiki. Ayo nyambut gawe bibar. Sing Bola-bali tak kandhani ya Mas ya. Bola-bali tak aturi Mas ya. Gawe lunga awan bengi lali anak lali bocah nuruti karepe ngati. tak kandhani wanti-wanti. Iya dek iya. Lungaku golek rezeki. Iya dek iya. Aku mulih duit wis mesti njaluk apa tak turuti. Gelang kalung tak wenehi. Ayo kaya ngono kok Tenan yo Mas. ayo tenan Kowe Kang. ora ngapusi Ora babar pisan. Ayo aja nesu. Ayo. Ayo ngaku kakek bener. Ayo dek. Wong wedok kagan rewel. Kok mesti bawel. Jaranake bakal ayo hei wong lanang manang dhewe iku nyatane. Ayo Matur sen sanget monggo Kang Mas wis tangi. Ya wong arepe kaya ngapa wong jeneng wayang ki ana tembang, ana crita, ana sabet ya, tetepe njangkepi apa to kang dadi tanggung jawabe dhewe, Mbok. Ya ngono, Mak. Ndereke Kang sinuwun, Mbok. Sikra ngabang tupak wau Sri Narapati sumenenging pawataran angadhep tupa semati meminta mring Hyang Widis sanget anyuwunipun katarima ing Bathara panadhane Ranarapati punang tupa
katedhot dening Bathara kuku sing tuwa umelon kawengku sagung cacahan nanging sangat angkiti Kumosunya pratangga pintu wiyat amun-amun lara gumampang maletik mancolot kutu sing seweng ulun lamat Stoso watekira ilang Stoso watekira ilang ya ora dadi ngopo dasare aku mung wong takon ning kok upama aku ora entuk wangsulan ki apa wis sak mestine aku iki dipilono Nadyan to aku wong cilik ning tak budidaya tak tuduhke kekuatanku sak bisa-bisa aku bakal golek walesan Ani karo dewa kowe. Awas. Tuh. Doi. Pasakno sesane. Anggap opo? Ya, ditegono. Ya, nyodot ndi dodo. Iki dalukanmu, anggapmu apa? Walah. Kuncang kanjeng langit kelap-kelap katon. Lergen sangalis disang mawe gandrung mendak nyepetik panduluku gantrong boloh kawiling sem tumrap Prabu Bada telurun nengko jebol tatamu parap kowe amak-amak no Jawa mantramu ora kelati pakan kakak meguru patangmu
Weh, aneh banget. Tak tamani ki Nenggala waduhe sekantong bolong. Ilang saka pandulu nenggalaku katut kendahe sekantong bolong Yai Prabu, Yai Prabu. Ye! Ah! Wah!